Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Para rawuh sidang pengawasan Masjid Al-Barokah Bambu Runcing ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah. Saderengipun kita terasa kenuasan, monggo kita sareng-sareng hadiah Fatihah kagem Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'alif hadzal kitab lan para masyayikh, para takmir masjid. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbukumul ladzi yujzi lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahima wa idza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ilal barri a'radtum wa kanal insanu kafura. Rabbukum utawi pangeran sira kabeh iku alladzi dzat yujzi kang nglakokake sinten Allah lakum maring sira kabeh al-fulka ing prau fil bahri ing dalem segara litabtahu supaya nyuprih sira kabeh min fadlihi saking kanugrahane Allah. Innahu sak temene Allah iku kana ana sinten Allah bikum kelawan sira kabeh iku rahiman zat kang banget welase. Wa idza masakum lan ing dalam nalikane ngenani kum ing sira kabeh apa adurru bahaya fil bahri ing dalam segara ya dzalla mongko ilang sapa man berhala tada'u kang padha nyembah sira kabeh ing man illa iyyahu angin ing Allah. Falamma najjakum mongko ing dalem tetkalane nyelametake sinten Allah kum ing sira kabeh ilal barri maring daratan ya a'radtum mongko padha mengu sira kabeh wa kana lan ana sapa al insanu menungsa ana iku kafuran kang akeh kufure. Rabbukumul ladzi yujzi lakumul fulka setengah saking kenikmatanipun Allah dumateng menungsa inggih Allah paring panjenengan sedanten waget melampah
wonten nginggilipun segara. Nah iso mlaku nang dhuwur segara niki mesti numpak prau. Ora njuk mlaku. Tapi wonten mlaku nang dhuwur segara nglangi jenenge nggih nglangi. Kados pundi Allah waget paring kendaraan sehingga kita wonten lautan waget dados alat transportasi. Cobi kita bayangaken saderengipun wonten pesawat, Islam waget dumugi wonten Indonesia. Padahal nitih pesawat mawon saking Indonesia tekan Jeddah niku 9 jam. Kita bayangaken zaman rumiyin mungkin ngantos 3 bulan sangka Mekah dumugi Serambi Mekah. Nah Serambi Mekah menika wonten ingkang wastani Aceh. Niku wonten ingkang ngendikaaken Serambi Mekah. Lajeng dipun dumugakaken wonten tanah Jawa. Tanah Jawa niku Jawa Tengah niku wonten 3 versi. Islam dumugi wonten Jawa Tengah menika wonten 3 versi. Wonten ingkang ngendikaaken nang Jogja. Dan mereka wonten desa asmanipun Krapyak. Sing Semarang ya mau kalah. Sing Semarang ya ngendika ora sing cepak karo pelabuhan niku Semarang. Sing jenengane kampung Krapyak. Nah sing Pekalongan ya mau kalah wong Pekalongan ya ana kampung Krapyak. Tapi menawi ningali tiga-tiganipun niku kaya-kaya tanda-tanda sing kuat niku kaya ini Pekalongan. Mergo teng Pekalongan niku kampung Krapyakipun memang kathah tiang-tiang Arab teng mriku. Dadi kaya-kaya niku sing luwih kuat Pekalongan. Nggih niku ya penting, ya ora penting, ya ora pati didamel masalah. Pokoke sing mesti niku Islam sampun dumugi wonten tanah Jawa niku sing paling penting. Tekan dine niku ya iso uga Krapyak Pekalongan, iso uga Krapyak Semarang, iso uga Krapyak Yogyakarta. Tapi nek paraan ora ana Krapyak nggih tur adoh. Nggih dadi kok ana wong paraan ngaku-ngaku napa nggih. Ya adoh ngoten. Wong siji adoh saka lautan. Kayak para pembawa misi risalah menika mesti nang cepake laut. Maros bah kaula rumiyin taun 54 tindak haji menika nitih perahu 3 bulan. Ngantos maros sepah putri menika ora kuat kenging ombak terombang-ambing kalian ombak menika mboten kiyat nate wasiat lamun aku mati aja dijegurake nang jero lautan. Ya sakjane wis mati niku ya ora piye-piye ngoten tapi peraturan ting perkapalan ketika menempuh perjalanan tebih niku nek jarene nek sedo nang tengah kapal nggih pun dilebetaken wonten peti nek ora ya mung dibuntel napa langsung dibanduli langsung dipun celepaken wonten lautan. Ha pripun 3 wulan ana 3 wulan jero kapal terus lak ya ngambon-ngamboni kancane ngoten. Lajeng ora sepah putri kula niku pesen wasiat saking ora kuate tengene prau niku teng kapal niku wasiat pokoke aku nek mati kudu aja dicemplungake nang gone lautan. Tapi ya alhamdulillah mboten. Mangkat kundur isih selamat. Nah, pramila tiang-tiang haji zaman rumiyin, zaman tahun 54 mungkin dumugi tahun 60 niku dadi wong alim tenanan. Haji niku haji saestu
dadi wong ngerti agama tenanan. Nah pripun anak napa kegiatan selama 3 bulan nang kapal niku mosok ngarep mancing mawon. Lah ya belajar sinau mesti ana ulama ingkang nderek dipenlucal ya nang babagan haji tok. Haji niku seminggu rampung ya. Pengawasan haji niku seminggu pun rampung. Padahal 3 bulan ya paling orang juga mesti ngaji fikih, ngaji ilmu tauhid, ngaji ilmu tasawuf. Pulang pergi mangkate 3 bulan, baline 3 bulan. Ya diking griya ya pak kaji tenanan. Kira-kira nek kon ngimami masjid barang niku wis siap, apa meneh kok ngimami tahlilan. Ya kita ngerti tentang babagan hukum insyaallah sami ngalim Quran kan wonten kegiatan kecuali kagem mutalaah ngaos. Nah kita wangsul kados napa Allah paring kenikmatan masyaallah bisa nglakokake perahu nang dhuwure segara ingkang tujuanipun litabtahu min fadlihi supaya awakmu do iso amrih golek kanugrahan fadhole Gusti Allah. Nah hampir wonten sedanten negara Islam menika mlebet kanthi perdagangan. Jadi tiang-tiang Islam menika beto bahan-bahan kain-kain termasuk napa karpet-karpet babut-babut ugi termasuk ternak nggih dagangan napa mawon lajeng mlebet wonten negara per negara kalian nyebaraken agami Islam. Pramila dawuhipun para sebah niku setengah sangka gawean sing akeh berkah niku ya termasuk dagang. Nomor 2 daripada pertanian. Jadi pertanian itu termasuk damelan ingkang kuwadah sangat berkahipun. Pramila tiang-tiang petani niku ora padha napa jor-joran nang bondo. Keranten berkahipun bondo niku dadi ora jor-joran nang bondo. Bondo sing digawe jor-joran niku nedahaken nek bondoke ora berkah. Tiang kagungan kekayaan uripe biasa kaya liya-liyane niku insyaallah ingkang berkah. Tapi wong dikai kesugihan kok uripe berkelihatan nggih berkilapan niku malah sing kadang seorang berkah. Nah napa bentenipun wong sugih sing uripe mewah-mewahan karo wong sugih sing uripe sederhana niku benten napa kok diarani sing uripe sederhana niku akeh berkah, sing uripe bermewah-mewahan niku sing ora patiya berkah. Sakniki keumpami sami-sami bondone sing sederhana niku penghasilannya sedina kok 50 juta. Kira-kira apa niku? Nyambut gawe napa sedina 50 juta niku? Ya sing bermewah-mewahan ya sedina 50 juta. Niku pengeluaranipun tetep arek akeh sing bermewah-mewahan. Sakniki nek pengeluarane sing akeh bermewah-mewahan, sing sederhana niki yo kanggo apa? Nek ora kanggo wong tangga kiwa tengene, nek ora kanggo wong fakir miskin. Lah lumrahe ngoten to nggih. Mosok arek ditumpuk undang nang jero godang, lak nggih mboten. Nah niku logikane kaya ngoten. Nah pramila wong sugih kok ora bermewah-mewahan, insyaallah niku rezekine berkah merga duwite niku diweh-wehake nang ngene tangga teparone, nang ngene fakir miskin. Nek sing bermewah-mewahan berarti niku kanggo awake dhewe. Dadi golek kanggo awake dhewe ora kacek. Golek kanggo wong liya niku sing mulia. Litabtahu min fadlihi supaya awakmu padha golek
rizkine pangeran kanthi pikantuk fadhole pangeran. Innahu kana bikum rahima, sak temene Gusti Allah niku zat sing banget rahima niku sewet mubalaghah zat sing banget welas asiye. Nah, saking bangete welas asihe nalikane Gusti Allah menika kok welas asih nangone setunggalipun tiyang, Allah boten badhe mriksani sepira dosane tiyang kala wau. Arek dosane sak godang, rong godang, telung godang kok pikantuk welas asih Gusti Allah ya ora dianggep. Nah, pramila tiang-tiang kafir niku kok semerep, kok umpama diparil bisa semerep sifat welas asihe Gusti Allah. Piyambakipun ora khawatir dadi wong kafir. Suatu saat piyambakipun arek oleh welas asihe Gusti Allah. Nah, pramila kita ora kena medhot rahmate Gusti Allah, disiki kersane Gusti Allah niku ora kena. Awake dhewe ningali tiyang maksiat, awake dhewe ningali tiyang ora Islam niku ora kena. Sanjang okae isen-isene neraka ora kena. Dereng tentu. Kadang tiyang sing maksiat, tiyang sing perbuatane wis ora ana liyane saking gedene kemaksiatan nangone akhir hayate piyambakipun pikantuk pitedah saka pangeran. Niku ora sithik. Contohipun almarhum Anton Medan. Anton Medan niku tiyang ora wong Jawa, wong ingkang berturunan Chinese, wong Cina. Lajeng agamane ya ora Islam. Nah niku awit umur alit niku wis mateni wong. Gara-gara ibune dodolan roti yuk diganggu karo preman, yuk piyambakipun belani ibune tapi geblabasen. Yuk akhirnya sing di tangani niku mati, yuk di penjara. Tasya alit wis di penjara. Mantan niku dipun dalaken saka penjara, ora ditampi karo masyarakat. Zaman rumiyin niku nek wong bar metu saka penjara niku lak aib, ora diterima karo masyarakat, akhiripun dipun dalaken saka kampung. Ya sakdenge misakake nggih. Wong tiyang kaya ngoten lak perlu bimbingan. Tiyang ngoten niku perlu bimbingan. Ya wong wis ditebus. Kesalahane wis ditebus kelawan dipenjara, tur ora mesti ndak arek nglakoni malih, ora mesti. Kudune malah dibimbing, kudune malah dicepaki, kudune malah diserawungi ngen orang nglakoni penggawean maksiat malih. Tapi mboten ditokake saka kampung. Lajeng piyambakipun merantau teng Jakarta. Lajeng teng Jakarta sesarengan karo sedereke teng mriku yang dilalahi diusir karo sedereke. Niku lho wong nek arek oleh pituduh niku dalane kaya ngoten barang itu ya iso wae ngoten nggih. Mantun niku nanggone urip nang dalan butuh dahar, butuh mangan, butuh minum, butuh sangu. Sementara orang di sapa ya paling enak ya begal, nyolong, ngerampas, akhiripun konangan penjara meneh. Ngantos selama sugenge piyambakipun niku mlebat metu nang penjara niku wis 18 tahun. Mlebat metu penjara saking mareme. Nah dumugi puncakipun sukses sebagai orang napa nggih ahli maksiat. Sukses kok dadi ahli maksiat. Piyambakipun pikantuk pitedah sama Gusti Allah. Mlebet Islam. Sinar mlebet Islam piyambakipun damel pesantren gratis, ora bayar. Nek sakniki ora siji ora loro wis kathah pesantren gratis menika kathah. Kula yang duwe Kiai Parak 4 panggenanipun wonten Wiradesa Pekawangan mriku.
Niku ya santrine ana 1000 langkung, niku ya gratis kabeh. Niku nek masak niku sedina niku pirang kuintal ngoten, jangane pirangan. Ya alhamdulillah pangeran niku tetep ngesoki. Malah sakniki badhe ndamel ma'had ali utawi mahasiswane pesantren. Dadi sekolahan niku wis SMP, SMA utawi sanawiyah aliyah sakniki kek gawe ma'had ali kanggo mahasiswa kalau wingi wis oleh izinipun saka pemerintah. Terus sakniki wis ora sithik pesantren gratis niku ora sithik. Tapi jenengan kudu hati-hati. Ditingali latar belakangnya pesantren niku. Kadang pesantren niku nganggo istilah tahfidz Quran ngoten niku tapi latar belakangnya dudu wong sing seneng tahlil, dudu wong sing seneng dzikir, dudu wong sing seneng mujahadah, manakiban, yasinan. Malah wong sing senengane ngafir-ngafirake wong Islam. Terus jenengan aja gampil tertarik karo pondok pesantren tahfidz, pondok pesantren hafidah, pondok pesantren sinten Malik Abdul Aziz, pondok pesantren ngoten-ngoten niku lho. Terus jenengan kudu SD ningali latar belakang pesantren menika aja sampai putri putra panjenengan dilebetaken nang pesantren niku malah tekan omah ngafir-ngafirake jenengan niku ras titik teng daerah Bandung nang daerah Bogor nang daerah Jawa Barat niku kathah Klanten king napa sederek kula ya wis ana loro sing wis tau terjerumus wonten kaya ngoten. Setunggal ditawani beasiswa. Nomor kalih fasilitas panggonane niku luwih apik daripada pondok-pondok salaf. Pondok-pondok kiai-kiai rumiyin ora isih kumuh-kumuh padha nggih pemean diles nang ngarep jendela, pemean dicampirake nang gone napa niku pager-pager kadang bantale wis setahun ora dikumbah masih abote ngungkuli kapuke. Dan niku fasilitasnya resik-resik, padang-padang, kolai kamar mandine keramik resik-resik. Niku wonten sederek kula loro, setunggal sederek Jawa Barat, setunggal sederek Jawa Timur. Ya diiming-imingi karo beasiswa mangke waget ngrasaken nang Madinah, waget ngrasaken wonten luar negeri, oleh beasiswa gratis sedantenipun. Juk mesti khatam, mesti apal Al-Qur'an, ugi mangertosi tentang kajiannya ayat-ayat Al-Qur'an. Sinten sing ora tertarik? Pertama tertarik nang gratis niku, alhamdulillah mondhakake anak ora semang ngragati niku sing paling menarik. Tapi setelah wangsul kekalih-kalihipun mulai ngaruh-ngaruhi wong tuane. Pertama, Bu, Pak, Islamin jenengan ke salah. Niku awal-awali. Manten kaya ngono tiyang sepae orang gugu karo lari mau, akhire saking mangkele lari kala wau ngarani nek jenengan niku kafir. Naudzubillahi min dzalik. Langsung tanjut tali wonten tiyang sepah saking kalih sederek niku jabel jikep kanthi paksa kedua anaknya saking dua pesantren menika dipun pendet luweh nangis keringkangan rapopo selamat angger selamat akhirat dipun pendet gawa bali dikumbah meneh di resiki meneh doktrin-doktrin sing marakake ngafir-ngafirake wong liya. Alhamdulillah sak menika iso ketulungan. Wis apik meneh, wis njaluk ngapura, nek piyambakipun khilaf, ya ora ana sing disalahke ora ana. Wong nyatane sing nglebokake rono ya wong tuane. Tapi nyatane seje didikanipun. Apabila golek pesantren gratis menika sak menika kathah, tapi ya kudu ngati. Lajeng sak samunipun damel pesantren, piyambakipun damel masjid ageng
Nah kelanten piyambakipun tiyang latar belakangipun tiyang Cina, wong Cina, dadi pesan napa masjidnya ya digawe meh kaya nggih kaya klonteng nggih. Ngoten niku ya ora apa-apa gaweane kok. Sing penting lak fungsine nggih. Nah kula niku tumbas wihara tekan saiki ya urung tak rubah. Bangunane ya iso ana, napane setupa Borobudur ya iso ana. Cuma napa patung-patungnya memang harus dipindahi. Nah umpama kok ora dibeto ya isane tak patung-patungnya nggih. Tak nggo koleksi hiasan nggih. Ya ora apa-apa ora disembah ngoten nggih nyimpen kaya ngoten niku ora apa-apa. Nah niku sakniki ya tak nggo tempat nggo baiat. Bentuke isih persis kaya une. Sakniki pun pindah fungsi. Sing maune kanggo ibadah tiyang Buddha sakmenika kagem baiatan. Jadi kaumpami wonten kabar nang Indonesia tarekah di baiat di dalam wihara ya niku paraan. Aduh sakniki urung dirubah kok nggih ya memang urung arep tak rubah ngaten nggih. Setunggal memperlihatkan keharmonisan antar agama. Nah, kalau ini kula aturake nang Inggris niku ta nggih 80 gereja dituku karo wong Islam tapi bentuke ora kena dirubah. Ana sing dadi masjid, sejejer pengimaman isih ana orjene. Niku ya sah-sah wae. Ora njuk wong salat nang bentuk kaya ngono njuk salate ora sah. Ora ana ceritane. Harumnya nang di teng pundi niku Jawa Barat ana gawe masjid mbak ini kepingin arsiteknya niku kepingin sing lain daripada sing lain lancip masjidnya orang yuk model masjid kaya niki tapi lancip masjidnya wah diaru-arui. Nah itu adalah tempat gereja. Nah itu aduh wong kok ya cendak men pikirane. Aku ngeten niki ya mesti masjid lho nang luar negeri. Kok nang luar negeri jenengan nang Banten nang Serpong niku omah-omah teng mriko niku dhuwure ya kubake kaya ngeten niku tapi omah mal niku dhuwure kubake kaya ngeten iki nang niku nang pundi teng Rusia lho kaya masjid jebolane niku napa tempat nggo mainan anak-anak. Dadi kaya ngeten iki ya udah mesti bangunan masjid. Dadi ora semang napa nggih kecetekan pikiran niku. Wong nggo sarung ki ora mesti wong Islam. Wong sarung niku agemane tiyang Indonesia. Pecis ireng agemane tiyang Indonesia. Ora njuk mesti wong Islam sing nggo jubah niku mesti paling Islam ora. Wong jubah niku nang Arab ya dienggo wong kafir barang. Terus malah teng pundi? Teng Gajal jenenge pas haji niku supir yang nganggo jubah. Sing angon wedhus ya nganggo jubah. Apa memang jubah niku pakaiane wong Arab. Dadi ora njuk wong Islam sing nganggo jubah niku mesti paling Islam ora. Kadang malah sing nggo kathok dawa, nggo batik, kadang ora pecisan, malah kadang sak niku luwih Islam ora semang didelok saka pakaiane. Allah banget welasipun dumateng kawula niki. Dadi awake dhewe ora kena ngaru-arui tiang-tiang nang dalan sing pakaiane rowak-rawek sing kaya-kaya ora tau salat sing bahkan gandengan karo siji jenis mbuh kae wis sah apa hurung niku dongakake mawon. Jenengan ngelekake ya kadang nek kono pas ora kebenaran malah ngancam jenengan. Pun dongakno mawon. Nika kaya ngoten ya akeh sing do sadar kathah sanget. Teng Jogja niku wonten pesantren khusus lari-lari kaya ngoten niku. Sing tatonane mulai saka bathuk tekan sikil ora nang nggon turah. Tapi akhirnya ya bali nang dalane pangeran. Njuk pripun napa tatune niku kedah dihilangi ya semang. Dihilangi malah bahaya pindho. Nika ngilangi tatu niku lak paling ora ya kudu wah malah bahaya pindho. Ya wis pasrahake nang ngene pangeran.
Innahu kana bikum rahima. Allah zat ingkang banget welas asih. Wa idza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyahu. Nalikane bahaya menimpa nanggone awakmu nalika ana nang lautan, dhalla man tad'una, berhala sing awakmu sembah iku dadi ilang kecuali Gusti Allah. Menika melehaken Allah melehaken nanggone menungso. Menungso ke eling karo aku nalikane nek dong kepepet. Sinaosa dheweke mau nyembah karo berhala ngasih batuke dijegluk-jeglukake. Tur dheweke yo ngerti nek berhala ke ora bakalan paring manfaat, tur ora bakalan paring bahaya. Tapi nalikane dheweke kok kepepet nanggone bahaya, ya tetep arek undang-undang nanggone Gusti Allah. Orane arek njaluk tulung nanggone berhala. Kados dawuhipun Allah, nalikane ana bahaya menimpa dumateng tiang-tiang ingkang nyembah berhala ing dalam lautan, berhala-berhalane dadi ilang. Berhala-berhala sing disembah dadi dilalekake kecuali mung sesuwun namane Gusti Allah. Ya ora seneng mbuktekake jenengan ora seneng. Nek mbuktekake berarti jenengan ya bareng karo dheweke namane coba. Nggih ta? Berarti nek jenengan arep mbuktekake wong-wong sing ora do percaya namane pangeran, jenengan kok arep mbuktekake nangane wong-wong sing do nyembah berhala, nek dheweke kenang bahaya arep nyuwun nangane Gusti Allah, berarti jenengan ya melok-melok kenang bahaya. Dadi ora senang. Ora senang golek bukti. Tapi nyatanipun kaya ngoten. Terus tiang-tiang sing do nyembah berhala kuwi mesti nalika wis entek akale, wis kepepet ora dheweke bakalan undang-undang nang berhalane, tapi tetep arek undang-undang namane Gusti Allah. Ha kena ngopo kok ora awit saiki menggih. Kena ngopo kok ora awit saiki sesuwun undang-undang namane Gusti Allah kok semangane ngenteni nek dheweke kepepet, semangane ngenteni nek dheweke kena coba sangka pengiran. Nah hal menika inggih kedadosan dumateng Ikrimah. Ikrimah menika anake Abu Jahal. Ya buah tidak jauh dari napa? Pohonnya nggih. Anake Abu Jahal ya tingkah lakune kaya Abu Jahal. Cuma dhewe ora kena mboten pikantuk mengklaim, ora kena dhewe memastikan nek anake wong elek kuwi mesti dadi wong elek, ora kena. Wong ora sithik anake wong apik dadi wong elek ya ora sithik. Anake wong elek dadi wong apik ya ora sithik. Pramila mboten pikantuk. Pindah malih. Marosbah kula niku rumaos nek wong biasa, ora keturunan kiai, ora keturunan habib, ora keturunan wong sugih, rumaos tiyang biasa. Padahal menawi dipentingali niku ya ana kabeh niku. Syarif Hidayatullah ya wonten. Ya nyatanipun simbah-simbahipun ya para ulama wonten daerah Pleret Cirebon mriku. Tapi piyambakipun bener rumaos nek putranipun kiai, mboten rumaos nek putranipun tiyang sugih, mboten rumaos nek keturunan habaib mboten. Tapi piyambakipun ngaten, aku kepingin gawe nasab. Artosipun piyambakipun ora tau nggawa nasabipun, ora tau nggawa kekayaanipun, ora tau nggawa jabatanipun, tapi piyambakipun kepingin gawe nasab. Piye supayane aku dadi wong saleh, bisa nurunake anak-anak sing
soleh tanpa melihat sapa dhuwurku. Kadosipun sae nggih ngoten nggih. Dadi ora unggul-unggulan nanggone nasab. Saiki dadi raden tapi kelakuane ora kaya raden. Lah ya tindak ya dimulyakake karo wong. Lah malah iman-iman ere. Ngarepe tuasane KIR. Kecuali kok di mobil plat Probolinggo. Plate R niku. Lah iman-iman ngoten. Nah, gawe nasab mawon, gawe nasab mulai awake dhewe ayo dadi wong sing saleh, nurunake bocah-bocah sing saleh salihah niku ingkang tansah sae. Nan dilalai Ikrimah niku kelakuane padha karo wong tua di Abu Jahal. Lamma dzata saran min Rasulillah, nalika Ikrimah menika medal saking kota Mekah kranten melajar saking jeung Nabi Rasul, khawatir diperangi, khawatir ditangkep karo jeung Nabi, piyambakipun mlayu metu hina fataha Makkah nalika kebukae kota Mekah, nalika kemenangan jeung Nabi menguasai tanah Mekah. Ikrimah melayu ke pontal-pontal metu sangka Mekah. Waraqiba fil bahri liyadkhulal Habasyah. Lajeng Ikrimah menika nitih prau. Berarti nang Jidah. Wong sing cepak karo Mekah niku sing ana praune Jidah. Ting Jidah nitih prau sing tujuane badhe mlebet wonten Al Habasyah ting Ethiopia. Ting daerah Ethiopia. Faja'adhum rihun asifun dumadaan wonten tengah lautan wonten badai angin ingkang ageng sehingga memoyang-mayingkan praunipun. Kita sak semerep rekaman kados napa prau menghantam badai, kados napa badai laut di tengah lautan. Masya Allah pun kaya-kaya niku nek awake dhewe ada di situ itu kaya-kaya niku wis pasrah ora ana keuripan meneh, harus peteng dedet diombak-ombakake nganggo ombak kaya ngoten sing dhuwure kadang ngungkuli kapale saking dahsyatipun. Faqala qaum, lajeng kaum ingkang sesarengan kalian Ikrimah sanjang. Qala ba'dhum li ba'din innahu la yaghni antum ila an tad'u wallaha wahdah. Arek sanjang nang Ikrimah khawatir tapi masing-masing do glendengan. Sebagian karo sebagian sing meneh niku do glendengan iki ora bisa. Nek dalam keadaan kaya ngene kok awake dhewe ora sesuwen dedonga nang Gusti Allah ora bisa. Niku wis entek akal. Faqala Ikrimatu fi nafsihi. Ikrimah mireng. Bisik-bisikane para kaume mireng lajeng Ikrimah menggalih nang manahe wallahi